Napa niku? Wa kadza jama'atun minal anbiya. Wa li hadza lan kranane iki-iki. Napa niku wau? Gini niku wau Al-Qur'anu Al-Azizu dalun ala nisbati adama ala ilal maksiat niku wau. Qala dawuh sapa Sa'id bin Jubairin, Sa'id bin Jubair. Ilam ya'mur. Lamun ora oleh merintah bil ma'rufi kelawan bagus walam yanhalan ora oleh nyegah anil mungkari saking kemungkaran sapa ilaman anging wong layaku nukang ora ana iku fihi ing dalem man apa syai'un suwiji-wiji saking dosa lam ya'mur mongko ora merintah apik sapa ahadun wong suwiji bisae kelawan suwiji-wiji ya fa'ajaba jadi ngoten dawuhe Sa'id bin Jubair niku ande kata tidak boleh amar ma'ruf nahi mungkar kecuali orang yang tidak punya kesalahan sama sekali, maka juga tidak ada orang satupun yang melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Fa'ajaba dawuh ngono iku fa'ajaba mongko gawuake malikan ing Imam Malik apa dalika mengkunum-kunu kol min Sa'id bin Jubairin saing Sa'id bin Jubair. Ngaten. Artinya Imam Maliki sampai gawuk, wah iya cocok iki susulane kalimat iki apik tenan iki. Illam ya'mur bil ma'rufi wa yanha 'anil mungkari, walam yanha 'anil mungkari illa man la yakunu fihi syai'un lam ya'mur ahadun bi syai'in. Apabila amar ma'ruf nahi mungkar hanya boleh dilakukan oleh orang yang tidak pernah melakukan dosa, maka tidak ada satupun orang yang boleh amar ma'ruf nahi mungkar. Susunan kalimat ini penak iki. Sa'id bin Jubair niki Imam Maliki sampai gabung. Wa in za'amu lan lamun padha nyono sapa kaum anna zalika setuhune mungkun-mungkun isma iku la yustaratu ora den syaratakan apa dalik anis sogo iri saing dosa cilik. Lah saiki nek sing dimaksud oh mboten ngoten Imam Ghazali pamane niku. Maksude niku nek dosa cilik nggih wajar. Orang yang melakukan dosa kecil maka masih wajar dan boleh amar ma'ruf nahi mungkar kepada orang yang melakukan dosa yang lebih besar. Hatta yajuza hingga wenang lila bisil hariri kedewi wong kang nganggo sandangan sutra apa ayam na'a ing yen to nyegah sopo lapis minazina sanging zina wa syurbil khamrilan ngombe ara. Sehingga contohnya begini Imam Ghazali, orang yang melakukan dosa rupa nganggu klambi sutra niku yo kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar nek nggone wong sing ape zina, misale yo kewajiban ngloroi wong ape zina, kewajiban ngloroi wong ape ngombe ara lho ngaten. Fanaqulu nek kowe muni ngono fanaqulu mongko jawab sapa ingsun wa hal li syaribil khamri lan ana to iku tetep kedhuwe wong kang ngombe arak ayaghzuwa utawi yen to napa niku merangi sapa syarib al kufar li syaribil ayaghzuwa nggih al kufar ing wong kafir wayah tasibah lan yo gawe ikhtisab sapa syarib alaihi mengatasi kufar bil man iklawan nyegah menel kufri saking kafir. Fa in qalu mongko lamun padha jawab sapa kaum la ora kharaqu mongko padha bedah sapa kaum al ijma'a ing ijma. Sekarang saya tanya diri Imam Ghazali enggak ngoten. Sekarang saya tanya. Orang yang terbiasa minum arak itu apakah wajib ikut perang di barisan muslimin menghadapi orang kafir? Andai kata kamu sekali menjawab tidak, andai kata kamu sekalian menjawab tidak, maka kamu sekalian berarti keluar dari ijma'nya ulama. Soale iz junudul muslimina krono utawi tentarane wong Islam kabeh iku lam tazal ora leren-leren sapa junudul muslimin iku mustamilatan mengku alal bari. Nggih, niki dados niki sing leres
alal bari, ora alal biri, alal bari ing atase wong kang bagus, wal fajiri lan wong kang laco, wasyari bil khomri lan wong kang ngombe arak, wa zolimil aitami lan wong kang dolimi anak yatim. Walam yumna'u lan ora den cegah sapa muslimin minal ghazwi sanging perang. La fi asri Rasulillahi ora ing dalem mangsane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala ba'dahu lan ora sause Rasulullah. Jadi baik pada zaman Rasulullah maupun pada zaman sahabat tabi'in, itu tentara-tentara muslimin itu juga ada peminum arak atau sembrono terhadap anak yatim itu. Itu tidak dilarang oleh pimpinannya, tidak dilarang mengikuti perang. Kamu jangan ikut perang karena kamu itu orang fasik, orang ngono. Pada zaman Rasulullah pun tidak dicegah. Setelahnya pun tidak dicegah. Fa in qalu mongko lamun ngucap sapa kaum na'am yo, fa naqulu mongko jawab sapa ingsun syaribul khamri. Utawi wong kang ngombe arak iku halahu ana to iku tetep keduwe syarib almanu utawi nyegah menlakwatul saking mateni wong amla utawa ora. Fa in qalu mongko lamun padha ngucap sapa kaum la ora. Kulna mongko jawab sapa ingsun famal farqu mongko utawi apa suwi-wiji iku al farqu bedane bainahu ing dalem antarane napa niki wau syaribul khamri wa bainala bisil khari lan ing dalem antarane wong kang nganggo pakaian sutra iz jaza nalikane wenang lahu kedue la bisul kharir apa almanu nyegah minal khamri saking ngombe arak wal qatlu utawi mateni wong iku kabiratun dosa gedhe bin nisbati kelawan den nisbataken ila syurbi maring ngombe arak kasyurbi kaya ngombe arak bin nisbati kelawan den nisbataken ila lubsil khariri maring nganggo sandangan sutra fala farqo mengko ora ana beda iku maujud. Wa ing qalu lan lamun ngucap sapa kaum na'am yo wa fassalu lan merinci sapa kaum al amra ing perkara fihi ing dalam masalah niki wau dalam masalah hizbah niki wau bi annaku lamu qaddimin kelawan setuhune saben-saben wong kang maju ala syai'in ing atase suwiji-wiji fala yamna'u mongko ora kena nyegah sapa muqaddim amislihi saking sak padane se wala amalan ora saking bareng dunahu kang sak nisore se wa innama yamna'u aing pestine oleh nyegah sapa muqaddim amma sanging barang fauqahu kang sak dhuwure mislihi ngoten eta wonge saien niki wae fauqahu kang sak dhuwure saiken saien fa hadza tahakkumun mongko utawi ikilah fa hadza mongko utawi ikilah keterangan iku tahakkumun gawe hukum dhewe fa innahu mongko sedune kelakuan iku kamalayab adu kaya oleh ora aduh apa ayam na'a ing yen tok oleh nyegah sapa asyaribu wong kang ngombe arak nyegah-nyegah min zina sanging zina wal qatl lan mateni wong famin aina mongko sanging endi yap aduh-aduh apa ayam na'a ing yen tok nyegah nyegah sanging Allah sapa azani wong kang zina min asyurbi sanging ngombe arak bal min aina balik sanging endi yap aduh-aduh apa ayasroba ing yen to ngombe arak sapa wong iwayamna lan ya nyegah sapa wong nyegah-nyegah gilmanahu ing punakawane wong wa khudamahu lan juru ladene wong munasyurbi saking ngombe arak wayaqulu yajibu alayya.